wayah wengi Nyuwun pangapunten. Wis Niki napa anu? daleme Jenengan garwane Mas Dobol. Pak iki Bu Sida Peksa Bu Sida Peksa. iki Pak Sida Peksa Niki nggih napa badhe dipun pundhut dipun pejahi napa pedhus apa piye kok yo? napa Piye. Enak apa Mbak Inca? Kula nyuwun tulung. Heeh, piye Mbak Inca? Kula ditengi sida perkoso. Kula ditengi niki. Iki Jenengan anu to niki lho kita pun bedal-bedal to niki. saya tak iya iki mentol iki. Mas Aja sing kene. iki ketoke cacat iki kok iso cacat. ndase madhep pengisar Iki untuk bayi. Anak iki kirang wis bobot pirang tahun. tanggung jawab lho teh kowe Menit. nesu nesu Lah nggih, tanggung jawab kowe ora Tanggung jawab apa? ayu-ayu kok mripatmu ya pitu. Karo ngenean lho. Lah kula pas mendem pomone sadar aku yo mutah cecek. Ayo. Mosok tok. Niki pun sangang sasi 10 Sama pakai desa. sida paksa. Kene menapa panjenengan kok menghamili Inces? Kurang wong wedok apa piye? Lah nggih lah. Biar kowe. Kurang wong wedok iki tapi apa mbak piye? sing tanggung jawab dari wong lanang wong lanang ora tanggung jawab yang ngono kuwi Sik to, perkara niki lho apa? kuwi lho nyatane lho laporane kene Laporan. Meteng mas Mbak aku, tengi. meteng mbok tengi sangang sasi 10 desa. Dino. RT kami tuwa, lurah, bayan, kabeh sebut nduk. Karo Napa? piye? Kowe Karo piye? kowe meteng. Ning omah nganggur. Ditinggali lunga terus. Lah kok malah ngeteng iki berantem. ngono gerak nek wong lanang cap bobok kowe iki ora ora enak sing nyurung Rambut surung to? urung Surung pisan kas. Heeh, domplakane Kowe sampun. meteng. Ora mungkin. Kok iso? ora mungkin meteng. Lah ngopo? bape Kok pas miming tak tutul-tutulne tok. Wong iki. betul-betulne Heeh. Ayo ngantarake lagon ya, sik. masa dok lebar Oh. apik lho padahal jane Wah, wis Disambung. karcisnya sambung. suwe-suwe kaya dalang minton medhoti dagelan jenengan Sambung tahun ngarep. ngarep diciriki dagelan lho zombeng ini iki ayo Iki kok jam 1 bar. oh ngono ta Oh, iki oh. Iki Terus pripun singkat. lagune napa niki? Mbak Inces, anu kowe ben gogrok to? Heeh, anakmu bendang lahir. Anu meteng kowe bendang lahir lagune apa? Sing nggo pecicilan niki mengke enten sing badhe nyumbang lagu Oh, sinten? kakang kula sepuh Mas Yudi Mas Yudi. nah nggih Mbok nggih diaturi minggah mangko. saking Kembang Nggih. Wilis Kembang Wilis, diaturi nggih. niki riyen mawon mangke diaturi minggah Oh, ngeten nggih. Wah, cocok. Nggih. swantene nggih sae monggo Nggih. Mas Yudi mangke Ah, nggih. Ya. oh nggih kesupen hari ini adalah termasuk ulang tahun atau Yaumul Milad untuk putrinya Gus Aan yaitu Sultan kalau tidak salah Sultan Mehmet Sultan Mehmet Al-Fatih. Al-Fatihah Al-Fatih. Al-Fatihah kejaluan kok Iki. lah siapa silakan Ya. dibacakan ulang tahun Sultan Mehmet Al-Fatih bin Muhammad Khairul Anam semoga panjang umur banyak Amin. rezeki Amin. sukses dunia lan akhirat Amin. manfaat ilmune barokah uripe Amin. istiqomah ibadahe husnul khotimah Amin. sok mbene amin Amin. Amin. dalam Matur suwun sampun didongakne apik. kok iso apik Lah Khairul Anam niku kan kula to, Mas. Ya jenenge padha. oh iya iki KTP-ne ya Khairul Anam Kaya Radil. lah tapi beliaunya kan jadi kiai terus kowe jadi banci ini terus Niku suatu perbedaan yang harus disatukan. Nah,